senajan bocah gunung kaduka aktifum jiwa raga buka korong kaharamataan mamrong rokon marang ingsun urip ana kutha gedhe kowe tak lukoke masa isine kowe ngomong apa wae senajan sasidaman oke kasempatan iki piye wae iki piye amba-amba rajawane aku iki kok monan manut wae nek wong lima padha gendenge ya iya usek usek-usek dek meong-meong sepedae lho Mas numpak becak Masuk ning ngarep kok dhewe ra sepeda. ono bantale pindah dua Kalau tak ibu-ibu sak gawe yo anak cilik ora lho omong-omong ibu-ibu gawe bareng anak cilik rasa penak takok tunggale ya iya takok tunggale ireng-ireng nak sing arang-arang nimbang kulali lawon ting-tinge kadang seneng gak iso dilarang pokok gak lali anak bojone iya iya hae ireng dek Iya, Mas. ireng lutung apa tuh ana kethek lah kok gawe kupelo apa belum kadung seneng wis gak etung-etung nek bodone tek ayo adek warung ning Klubuk ayo no kono dodol kerupuk ireng-ireng ireng nyenotong ana kethek nganggo klambi kadang seneng ra petong-petong penak gak penak sanggup nglakoni iya iya hae nek ireng maneh dek Iya, ireng Mas. lutung apa tau ana kethek kok gawe sepatu waduh seneng ya ora etung-etung bondone tek adek warung ning Gandung ning kono dodol tahumu ayo tahumu dek ireng-ireng sirang lutang anak cetek mangan pisang kadang seneng ra petong-petong donyane tak mulai ning temayang ayo dodol gedang ireng dek ireng lutung ana kethek kok nganggo koplo aduh seneng ra etung nek duwe entek lah sik sore kok wis